Anak wedok. Anakku ki lanang kok telingan anak wedok. Oh alah Pak wong kerjanane ya gur nyanyi wedhus gembar-gembor angger wis dikeki tumpuk kok terus enak menuripmu ki lho Pak. Apa meneh to ya kok celak-celuk bunga-bunga ngono to. Lha piye? Ora gur kerjanane gur gletak turu mentil wae iki nyo. Nah, mentil. Apa iki lho Kang Ngarit iki, Kang Ngarit delon iki. Suka badokane iki. Ya keheran. Urip. Mesti kok gawane mengarit. Ini kemajuan ya ora. Badak mumet mikir ngaret nyanyi wae. Dek zaman berjuang berkelingan anak wedok. Anakku ki lanang kok telingan anak wedok. Oh alah Pak wong kerjanane ya gur nyanyi wedhus gembar-gembor angger wis dikeki tumpuk kok terus enak menuripmu ki lho Pak kepiye iki urip kaya ngene iki. Wedhuse kan lho. Lah piye lho? Lah yang kapal men ngorak ngarit wingi lho rek majon yo ora. Ana cakem-cakeme wedhus dhewe bunga-bunga ya ora. Ya tapi yo melas to Pak jenenge kewan kuwi sing gawe lho ciptaane Gusti Allah. Lah kowe lho ora dipakani sedina lho wong bengak-bengok iki karo wong omah. Ya Mak, tak ngaret tak anu. Iki jan wis sore malah wong leyeh-leyeh seramenane belas. Wis gek ngarit, wedhuse selakane. Ayo, ngaret. Mandi ini. Makanya tak itu akan sembako ya apa-apa. Mumpung ini, oleh-oleh. Apa meneh to ya kok celak-celuk bunga-bunga ngono to. Lha piye? Anu kuwi. Aku njaluk duit kuwi. Dua duit. Bapakmu kerja ora gur kerjanane gur gletak turu mentil wae iki nyo. Nah, mentil. Oh kuwi asin. Main dak gede, main tambah pinter nang. Njaluk duit lah kuwi. Kowe kono goleki bapakmu wae, njaluk duit bapakmu kono. Lah mboke iso tak duit. Goleki nang ladang kono. Oh iya. Sun. Mak bunga. Ya. Oh ya. Apa? Ngarit to ya. Lho ngarit ya wedhuse mamakmu dari wong leyeh-leyeh. Kudu kon ngarit wae. Yo malahan aku yo males ngaret. Wah, masa iki sampah-sampah terus ora doyan. Ora sing penting kaupane kok lagi pangan. Ya iyalah.
balik. Yo balik. Aku ki yo malas, ya. Kok malas piye? Malas aja, malah nek kok balik. Wes sik kok didol ya. Iya, aku tuku. Ayo. Waduh, sabar, gebar kaya pahe ngarep. Pirang-pirang jam kaya ora balik ngono lho. Ya syukur do. Lakan nang apa gebok ngene iki. Men, kok kan sing bapake gendang bal. Kaget. Badok ora. Malah badok mengko. Pi, enake ya kaya ngene. Wis gek dipangan. Nani? Nah, doyan to. Oh, alah. Wong lanang kerjaan ora ana sing genah. Leyeh-leyeh karo ura-ura senengane. Wes, panganan kuwi. Pakak nih. Iya. Iki lah didol Walah, iki kek piye iki? Iki kek piye iki? Iki kek piye iki? Lha kok malah dipakani blungkang karo debok iki lho. Ayo ben bendang Wah. Bendang Wong iki tak pakani rusak lho, Le. Malah dipakani debok karo blungkang karo. nek dipakani rasa apa ya ndang didol. Didol kok. Nah, aku wis paling ah. Tak teluki mamakmu. Penting jalan duit aku. Ngapa to? Jane kok celuk ki? Iki lho kepiye wis arepke mlapakani debok karo Lah blungkang. ngari sedep pirang-pirang jam ya urung balik ya nek ora pakani debok iki apa? Ya enenge blungkang ya men kan blungkang sike. Ya aku ya males mak umak. Ya malah beneran mak. Iki lho mau bocamu nyeluk-nyeluki golek apa dek ndelok apa? Kon balik. Ya aku ya ora ngongkon kan balik, bapak iki ngarit. Iki akal-akal bocahmu. Iki ngene lho. Akar tekok karo Pak iki. Nah, piye. Ben agak ngarep titik ayah ibu. Oh, alah. Wong desa kok ayah ibu barang Ben ketara keluarga harmoni. Ira ngene lho. Sampean golek duit nggih sapa? Nah, iki Mas Dul, gue iki, Mak. Wingi lho wis tak kesel juta iki dentakne apa, Mak? Apa aku njaluk duit mau. Menek iki tak iki ta. Ah, itu to, Mak. Duit pokoke duit. Ya duit bapakmu sing takkan golek duit ngono. Ya ini ki yo wis ora apa-apa. Lah saiki lho kan ngarit iki, kan ngarit delon iki. Suka badok